Ya, jero, teplek. Ya, ngono kuwi. Set. Sing guyu iki. Oh iya, Pak. Abimanyu guyu dalang koclok kok piye, Pak? Abimanyu gak ketawa. Nggih, digigit. Gulune digigit. Ayo, Pak. Walik. Nong, Winong. Dalam, Pak. Iya, gitu. Wis siap nembangake karyane Mbah Sukron. Ayo. Insyaallah siap, Pak. Ngene iki tak latih, sak wanci-wanci ning kene dadi bintang tamune Mbah Sukron siap ngono lho. Iya. Dadi pamane Mbah Sukron lagi limbuhan nun sewu Mbah, kula badhe nembang sakitnya tuh di sini. Oh, Mbah Sukron langsung marem lek ngono kuwi. Ayo ngono kuwi. Nggih, siap. Benjing Pak menawi di kula nderekne malih. Ayo, nggih ngono kuwi. Coba sak bawane niki malah bahasa Indonesia dadi kagem ingkang mbok menawi mboten pono basa Jawa niki Mbah Sukron nggih gawe karya niki sing bahasa Indonesia. Nah, tentang kesakitan seorang wanita sing nyatane wis gandeng katresnan utawa duwe bebojoan, duwe beberayan sing akhire ngonangi ning HP-ne sing lanang nyimpen wong wedok uda wong liya. Nah, Niku jane itu terinspirasi dari siapa sih, Pak? Loh, itu lagunya? bukan loh, kuwi wayang kuwi. Oh, wayang. Dadi ya bapake Kresna Baladewa kuwi jenenge Prabu Basudewa. Iya. Nalika sik enom nika. Iya. Kuwi duwe bojo sing jenenge Amirah utawa Mairah. Nah, lah ndelalah terus dolanan HP, ndelalah sing lanang turu, sing wedok grayah-grayah nyekel HP-ne sing lanang. Wah, ndelok ning galeri. Wah, iki sapa tek mentur men kaya ngene. Wong wedok ayune kaya Mbak Sagopi. Sagopi adalah salah satu abdi dalam keraton Mandura sebagai waranggana dan pinter mbeksa sing nyatane didemeni karo sing jenenge anake ratu. Lah ngono kuwi. Oh, lah kan wayang kan zaman dulu belum ada HP toh, Pak. Hah? Kowe ora ngerti sak urung ngene HP ning wayang nek cupemane Astagina. Oh, gitu. Iya. Wis modern, wis model apa to? Ning wayang wis enek kabeh. Tak kira lek Mbak Sukron tuh terinspirasi dari jenengan apa gitu loh, Pak. Ora. Aku ora tau. Bu Kesi ora tau mbukai HP ku ora nate. Ora apal sandine dek. Ayo, tak lahle-lahle. Ayo. Nano. Yo. Wayang wong kok, wayang wong. Sakitnya tuh di sini. Sakitnya. Sakitnya tuh di sini sing dicekel ndine, sing sakit apamu? Sakit. Nah, sakit ngono kuwi dipaske dadi. Sakitnya tuh di sini ngono jenenge ora apa. Dadi yen ning dodo ya ning dodo ngono kuwi. Diulangi, Pak. Hah? Diulangi mboten? Diulangi karo uwe sing rada menjiwai. Mergo gebrakane awal ngen kuwi sik. Ayo. Oh, sakitnya tuh di sini. Karo nangis, karo anyel ngono kuwi. Dadi mimike wajah kudu ditata ngono. Oh, nangis kok, nangis kok, cengkok nangis kok. Lah nggih nangis, Lah ya Pak. bener. Betul itu mah Aku nangis. belani ponakan ya. Mergo ya sok-sok ki mikir mimik wajah karo nembang ki angel. Lah itu loh, Pak, bener. Wis mimike rasa aku tak mimik. Ayo. Sementing suarane dadi cengkoke sik. Iya. Saya udah nangis Bapak ini. Kowe nangis. Udah nangis beneran ini. Oh lah iya. Mergo aku ya sak brebetan nih enak pengalamanmu. Ya nek ngono kuwi nggih. Ya ampun. Ya ampun. Kakanda Sri Basudewa. Neno. Simpan gambar tak sayang.
Kakanda Basudewa simpan gambar tak senonoh. Ngono kuwi. Itu gambar taman mirah. Lah jebule sing disimpen iki malah kancane Mirah dhewe ngono kuwi. Lha iki kancaku. Ah biasane mulek ta ngono ki. Ayo. Semua apa maksudnya? Semua apa maksudnya? Kok iso kaya ngono iso ruwet kanca kabeh iki sing iso jawab ya kowe dhewe kowe ngono. Kok iso? Terus Tak lama semua tahu. akhirnya dadi prahara. Ayo, yuk. Prahara negeri Mandura. Sekopi. Ayo, endi? Pose to. Yuk. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa. Sudahkah seia seraga babi? Lihatlah mami sakitnya. Sri Basudewa, tak kusangka, tidak kuduga, cinta suci dilalap api, karena kini muncul sekopi. Dia teman Amira, sungguh berani berulah segopi. Lagi ngene iki awakmu nirokne polahe segopi. Lah kuwi goyang-goyang ngono kuwi. Mergo sing dikirim ora mung foto, bae nek videone barang. Ora nggo pecut. Lah ya ngono kuwi. Berani. Nong, berani lah ngono kuwi. Ya kan saya kan sebagai Amira toh Pak. Loh, lek kene kamu ganda dapukmu, ya Amira, ya Sagopi. Ayo. Ngono kuwi. Ayo, kosek ora ngene gamelan iki gulan sik kowe iki ora. Ayo, yo. Iya, oke. Oke, yo. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa. Sudahkah seia seraga bakti? Geger Mangguro. Sakitnya di sini. Iki pokone sapa? Utuh kose.
Sinden iki ngerti karo cerita wayang. Dadi iki cerita wayang ki mau. Kaya sing tak aturake mau, Prabu Kunti Boja, ratu saka Mandura ki duwe anak lanang ki 3. Sing barep Basudewa keselan Kunti, Dewi Kunti ki mboke Pandhawa, terus Arya Prabu karo sing jenenge Ugrasena. Lah, ketekan sinden sing biasane mbarang turut pasar. Ning duwe daya tarik ingkang ngedap-ngedapi sing akhire sinden ki mau diangkat dadi abdi dalem kraton karo Gusti Benawa. Ya ngono kuwi lah kapane. Ayo ngono kuwi. Akhire mau lak ning desa jenenge iki Sinden Sagopi. Bareng dadi abdi dalem kraton, akhire diganti jenenge Yasoda. Nah, kaya ngono kuwi. Gembira, orange gembira. Nah, akhire sakjroning kenengan ben malem apa kae jenenge Selasa Kliwon kae Anggara Kasih. Anggere si Yasoda mulih sing ngeterne mesti Basudewa. Nek Basudewa sing ngeterke adike loro, Ugrasena karo Arya Prabu mesti kecewa. Beh, kedisikan kakak. Nah, ngono kuwi. Jarku aku sing ngeterke mau kudune. Akhire ngono kuwi terus berlanjut. Lah, klenengan meneh. Nah, selapan dina pisan malam Jumat malam Selasa Kliwon mau si Yasoda ki dipamitke karo sing jenenge Basudewa. Mergo awake lagi lara mula ora iso nyinden. Jane ya segar bugar. Ning karo Basudewa ya diterke pamite ya arepe nyinden ning kraton mergo kuwi Anggara Kasih ning dienggokke ana salah sawijining gubuk sing diarani gubuk Asmara. Akhire secara sesideman. Ban gandeng wancine bengi akhire dadi sambung wanci dalu kaya ngono kuwi. Akhire hubungane si Basudewa karo Yasoda kuwi ndelalah kok Yasoda ki mbobot. Nah, meteng. Mongko kuwi rong ana ijab pernikahan, tur anak ratu mung karo sinden mesti lingsem, mesti isin. Terus apa iki? Terus piye kuwi? Nah, kowe pengen penasaran to kowe. Lah akhire ngene iki. Si Basudewa ora kurang akal. Si Yasoda digawa, ya kuwi ana salah sawijining desa dipethukke karo tunggal sak pegurane sing jenenge ya kuwi Sagopa. Sagopa. Kuwi tunggal sak pegurane Basudewa. Kakang Sagopa aku titip iki lho sing jenenge Sinden Mandura. Blakasuta iki lagi mbobot, iki mbobot anakku. Tak titipne marang kowe. Kenapa kok sing dititipi kok Sagopa ora wong lanang liya-liyane? Mergo yen nganti wong lanang liya Basudewa cemburu. Sing jenenge Sagopa kuwi ya blegere pancen lanang, ya gagah, ya pinter perang. Ning nuwun sewu enek kuciwane ya kuwi sosise layu. Dadi ora iso dikapak-kapakke. Mula si Basudewa ora jubriya, ora kuwatir, ora cemburu. Banjur karo Basudewa diwenehi wujute kademangan Widara Kandang dadi bumi perdikan utawa bumi merdika sing ora wajib pajek marang negara ngono kuwi. Lah sakjroning Sagopi dititipne ning Widara Kandang, adike Basudewa sing jenenge Arya Prabu kuwi trutusan rono. Mongko kuwi bar wae si Sagopi nglairake anak kuwi ya ning wayang sing jenenge Udawa. Nah, bar lairan Udawa kuwi sing jenenge Arya Prabu rono ya ndemeni karo Sagopi. Gandeng apa daya seorang waranggana disenengi karo anak ratu, anane mung manut timbang nampa pidana. Akhire bercumbu tidak karuan, duwe anak sing jenenge Larasmaya, Larasati ngono kuwi. Larasati. Lah kuwi lho Ugrasena sing ragil ya gah kalah. Numpak bit ireng ngono wer ngono kuwi nganti tekan Widara Kandang. Lah bar anak-anak Larasati delalah kok ya ngungkrum neh karo sing jenenge Sagopi, antarane Ugrasena karo Sagopi duwe anak meneh sing jenenge Hadi Sucipta Manggala. Hadi Manggala. Kuwi jane kisah Mandura kaya ngono kuwi, mula menginspirasi kepada seorang seniman Mbah Sukron, akhirnya dadi tembang sing kaya ngene iki. Wah, apik. Kuwi rena-rena ya. Kowe ora ngerti apa kuwi lagu ijape ning kafe? Oh, apik. Iya, ngono kuwi. Sok digarap alon-alon. Iya. Ora kok berlatihan laris aku. Alah. Tak kepro lho ora. Lagi iki wis umuk lho ora.
ora isin karo niken sing ben awan bengi ra tau nge-share jadwal ora awakmu ki. Lah iya to. Coba kaya apa? Sakniki kula nyuwun pelok 6. Nah, mangko anu napa genduk niken ya, Nduk. Aja turu sore kaki. Lho bacute langgam karyane Mbah Mantep. Ngenteni apik lah awakmu. Kaya ning Kamendungan kae lho, kraton kae lho. Aku ndelok ning YouTube wah. Niken bareng ora gelungan macak gur bergas ngono kok ya walah temenanan apik. Ayo nggih. Ya jumeneng kan, ora apa-apa kan. Karo otot-otote ki rada kendho. Niken Salindri Putra Dalang. Ya Pak Gonto Supono trah saka Klaten. Heeh, ngawonggo. Ya anak buah Karno. Ayo. Nano. Ya nggih. Ah dadi Manggala Pati Karno. Ya, tetep gandeng tetepan. Ayo nggih. Bes. Ya. Nduk, Ken. Dalem. Iki sing mirsani jam 2 parandene sik kathah to? Lah nggih, Pak. Aku ki ra ngerti, tak kira wis sing mirsani wis entek mergo suwepi nyenyet renek suarane. Menikmati, Pak. Lah ngene iki golek penonton model penghayat kaya ngene iki angel lho. Lah nggih. Kabeh padha tingkem, kabeh padha nggatekake, kabeh ora ana sing cemuwit merga mengapresiasi pagelaran wayang sing nyatane iki warisane para leluhur. Mila luar biasa, penonton yang berkarakter dan bertata krama ya ning kene iki. Apik tenan. Ketok lek budaya ya, Pak. Budaya, beretika, bertata krama ngono. Masyarakat mriki niku ketingale kok seni nggih, Pak. Kados wong seni sedaya ngoten lho, Pak. Sebabe Berwibawa. wah berwibawa. Oh Nggih. iya. Nggih. Luar biasa. Ora mung ngono jenenge pengaruh kon dhuwur kok kan. Anggere sindene ya berwibawa, ya sing mirsani melu berwibawa. Oh nggih, leres. Nggih, anggere penabuhe iki berwibawa. Kabeh do tapa ngono. Ya pengaruh melu khidmat kabeh. Ha ya ngono. Damel kopiah sedaya lho, Pak. Pundi? Duh, bapak-bapake? Oh, nggih, pancen ngoten niku. Sing jenenge kopiah iki ora khusus wong Islam kan. Kuwi pancen ciri khase wong Jawa iki kaya ngono. Bung Karno kaya mesti ngangge kopiah kaya ngono kuwi. Ha, ngono kuwi nggih. Nah, ngenteni niken iki. Kirang marem mirsani wonten Desa Simbatan mriki benjang saged nyusul tanggal 15 Agustus wonten ing Manjung Barat Magetan nggih mrika. Monggo. Tepe mboten Pak keng mriki Manjung. Mboten. Oh nggih, matur nuwun. Niku napa kalih kula, Pak? Heh? Mboten to? Lah awakmu selo mangkat to lek gelem 150. Ayo.
Lho karo bapake dhewe mosok regan-reganan to, Ken. Lah nggih to, Pak. Pak, pun Kok awakmu ketoke kangen Madangkara ngene. Pak nusul ngono. Nggih, Pak. Kula iki napa to mboten masalah ngeten niku lek kalih jenengan niku wis mboten, Pak, kula, Pak. Ora, lah sebabe apa? Sebabe? Lah kan nggih kados anake kalih bapake to, Pak. Ah iya, bener kaya ngono kuwi. Awake dhewe ora perlu mikir duwe. Pamane ya ditanggap ngene iki karo Pak Rasa, ora perlu mikir saweran. Ora perlu. Saweran ben dipikir karo Pak Rasa dhewe ya. Lah nggih, ya ora diwe ya dinteni ngono lho, Pak. Nah. Ayo lek dremis men ayo nggih. Ya nduk. Sandang kelaman pangan Saiki wis kelas 2 SMA, terus Nggih. kelas 3. Rencanane kuliah ning ndi, Bu? Teng pundi nggih, Pak? Kula no bingung ya, Pak. Urung mikir ya. Nggih dereng paling psikolog paling, Pak. Heh? Psikolog. Psikolog lah sing arep kok urusi psikolog si sapa? Napa? Sing kok urusi psikolog si sapa? Psikolog. Oh, psikolog. Nggih, Karo psikologis beda to? Nggih sami, Pak. Ayo sami. Ayo. Mengke kan nek jenengan butuh teman curhat, mengke kan curhat teng kula pados solusi ngoten lho, Pak. Gua berarti padake aku stres lek kowe berarti. Nggih mboten to, Pak. Psikolog, Pak. Kan psikolog itu kan menerima semua curhatan. Oh, iya. Iya, lek mama bapak stres, bapak bunek, Heeh. maksudnya stres mikir gawean ngoten lho, Pak. Lek gawean aku ora stres kan. Lek mikir mbokmu sing stres ya. Lah niku, Pak. Aku yang anggere lekan jarake sinden dilu ngene dheke mesti parute ning dhuwur. Ayo. Nggih jelas to apa aku dadi bukaisi nggih ngoten. Lho enggak boleh seperti itu. Sing jenenge laki-laki lah tanggung jawabnya ki abot. Golek hiburan kur sithik ngene parandene dilarang. Wong lanange abot lho, imam rumah tangga. Lho kaya ngono kuwi. Ayo. Ya abot wong wedok to, Pak. Kok iso? Wong wedok ki anggeta meneng ki tapi ki sing dipikir akeh lho, Pak. Lah sepikir akeh Mikir apa? anak, mikir bojo, mikir kebutuhan, mikir semua yang ada di rumah, gorong mikir lagu, gorong mikir apa meneh kaya Bukesi niki kudune ning omah malih apa jenenge melok jenengan nyambut gawe. Lah kok dhek melu asine ra takjak mergo wedi lek aku disenengi sinden-sinden. Lah kan iku. Bukesi samane sumur meh 50 ning omah ya ra iso, ora ngerti kelakuanmu ngono kuwi. Lah emang bener. Ngono kuwi. Sendo intermezzo. Iki salah. Internet. Bapakmu ki gak bener ngapusi. Ibu ki lho karo bapakmu iki bekti. Ibu ki arep ning kampus, blonjo ning pasar, salin cium tangan karo bapakmu. Terus elingo to anggere aku cium tangan mesti sampean kan mengencup keningku to, Pak. Heeh. Ya ngono kuwi wong lanang sing apik karo bojo gemati. Aku areke blonjo ning pasar salim, arep pengajian salim karo sampean terus mbok kecup keningku. Ah, kuwi ora ngerti to kowe kan diingi lak prei sewengi. Nggih. Bukesi iki ndelalah bar anu lho ulang tahun pernikahanku lho. Oh nggih, Yang anniversary. ke-16. Oh, tak jak dolan ya Bukesi. Wis saiki ning mall. Wis karo aku tak gandeng tangane kae. Kowe tok mesra banget kae. Kenceng lek aku gondeli tangane. Ngoten napa, Pak? Lek ora tak gondeli tangane, dia mending njupuk apa-apa. Itu tidak boleh ya, Pak. Enggak boleh ya, Ken? Seharusnya itu Bukesi harus diculkan jenengan gawani ATM. Hah? Kowe iki kuwalik. ATM-e sak omahe mbok BNI, BCA, BRI, Bank Jateng kabeh sing nggawa kuwi. Aku dompet isine lho, gur 100.000 tok. Nggih, bener niku berarti. Bener piye lah aku enggak bisa berkutik kaya ngono kuwi. Nggih pun to panjenengan mboten butuh napa-napa. Sing butuh kan panggah wong wedok. Loh, nek wong lanang serawung metu njaba ngene ning hik wedangan lah ya perlu. Masa seorang saya pun tadi dibayari kancane kan isin. Mesti aku mbayari to. Oh, kudune jenengan sing bayari. Heeh. Nggih sakake utang sik to, Pak. Utang aku ki utang. Nggih to, Pak. Mengke benjing disaur. Ketok idemu ra apik belas ya kaya ngono kuwi. Kuwi kok bakule ning angkringan mriki lho sinden dalang kondang bojone sinden kondang pandene kene utang genah iki sing wedok nglintingi tahu ngono kuwi. Nyekel banyu ra borot ngono kuwi. Oh, nggih berarti benjing-benjing jenengan gawani 150, Bu. Mesti dhek menduk. Nggih, cukup gak cukup kudu kuwi, Bu. Oh, Engko iya. lek soalnya lek kakean mesti
iki rena-rena. Nah, bener setuju aku, Nduk. Setuju pancen. Nah. Apa, Pak? Dana kenakalan lho, Pak. Oh, piye? Kok iso demuni dana kenakalan lho. Nalare iki bisa nakalku ki sepiro? Ya Allah astagfirullahaladzim. Aku ki pol-pole ya ngene penatah ngono ki to nggek dhuwit penatahnya Mas ki dadekno wayange Werkudara. Ngene tukang mulas wayang ki Mas dadekno. Ngene dhuwit ngono kuwi, ngono. Kok iso kenakalan ngene penatah ora. Kejaba lek aku ki nakalku ora natah wayang ning natah wong wedok. Lah kuwi nakal ngono kuwi. Nah, ngono kuwi. Malah wong lanang lek dilosne, sok-soke malah ternyuh karo wong wedok. Wah, aku nggo dhuwit. Sing gawani bojoku. Lek nganti aku nakal, rena-rena mindah kaya apa mesakne bojoku. Ya ora mesti. Kuwi lek sing pikirane normal, sing abnormal, Pak. Manggep aku gendeng no piye? Nggih kan mboten jenengan. Dipolok kok. Jenengan kan nyanjangi, niki kan nggih dimirengne sedaya para laki-laki to, Pak. Lek mboten jenengan normal. Lek aku dilosne karo bojoku berarti kan aku kudu menjaga perasaan seorang istri. Oh, ngono. Lek wong liya kan aku mumpung dilosne bojoku berarti aku tak ngene mau bojoku ora ngerti ngono to, Pak. Lho, dadi aku kan menjaga perasaan seorang istri Bu Kesi Ya, ngono. harus. Lho, lek diimbangi ra apa-apa lek genti Bu Kesi menjaga perasaanku. Lah emang Bu Kesi mboten menjaga perasaan jenengan. Lho, aku anggere nek sinden ngelirik ngono dhek kok kono ayo matane ngono. Ora aku ngedeb-debok no akhire sewengi nyawangi iki lho aku sewengi iki. Ora, Nduk. Aku kok ora percaya karo omongan bapakmu. Sampeyan ngerti to wingi pas bintang tamu ning Ponorogo, ndalane Ponorogo bapakmu bintang tamu ning Mbak Silvi Kumalasari. Piye polahe jare? Ibu ya gur mesem guyu jarake Mbak Silvi. Saya lek nek Mbak Elisa, ibaratnya Mbak Elisa rek tak lamarke lho. Tenan lho, aku ikhlas lho, Pak. Ketok ikhlas tak omong ikhlas. Asine kene murup kuwi kene iki. Kalungan kulkas kuwi dhek. Kurang percaya apa to sampean karo aku. Api-apike wong wedoke dilon Raden Janaka. Wah, Bojone pira? Sakopi. Dewi Para Sembadra. Kuwi digarwa duwe bojo apa jenenge? Janaka kuwi duwe bojo akeh. Sembadra ki gur mesem guyu, malah ngerabekne bojone kuwi mau. Sri Kandi dilamarke, Larasati dilamarke kanggo Raden Janaka. Ibumu ki ya jiwane kaya Dewi Para Sembadra, Nduk. Berarti jenengan lila lek Wis bapak ikhlas aku malah penak ana sing ngewangi aku kekeselen, Nduk. Lah aku ora gelem mesti ora ikhlas kok, Nduk. Wong sing ditawane Bu Kesi jenis ke lho, banci-banci ngono kuwi lho. Lah aku piye masa anggar. Ayo ngono. Ayo, ngono jenenge puwa-puwa wong jatahe Larsa ora mapek. Ayo. Tekan ndi kan iki mau kan? Ayo kan. Ya iku. Ya iku Bacutna langgam ngenteni karya besar Swargi Pak D Mantep Sudarsono tamra benten kalian Mbah Sarni Pak D Mantep mugi-mugi ya pinaringan mulya wonten ing kasuwargan. Nduk. aku ngenteni takamu kaya ngenteni madeni mahya janji mboten sah sumempan jroning kalbu
Niki bablas lestari saged Mbah Wir. Saged nggih, nggih. Niki karo menyelam minum air minangkani pamundhute Mbah No Kulit. Nah nggih. Mangke sing saking keluarga Kediri jangan lupa setelah ini. Oke, siap. Nggih. Ya, Nduk. Kledang kae Lestari guyub rukun berkah barokah kagem keluarga Ibu Yatmi. Sang Dewi katon lam-lami
jogete ya jas kaya ngono delalah pengendange iki ya pengendang Jayaponge Mas Sudah Putut. setel, Pak. Mas Putut Agusino. Ayo. Apik. Kok setel karo Mas Noval? Hah? Kok wis setel karo Mas Noval? Iya, Arang-arang sudah betul. setel. Wis kulino ngono ya. Iya. Wis chemistry. Ya tidak juga. Oh, enggak mau jadi istri. Enggak mau. Oh, enggak mau. Betul. Ojo. Nggih, ojo. Ya kamu wis eman-eman kowe kudu hati-hati, kudu pilih-pilih tenan Ken. Aku meling. Kan Mas Noval sama saya itu kados kakak beradik. Oh, kakak beradik. Ojo. Yes monggo lek ngono kuwi monggo ning kudu ngerti karo batas-batas. Ambak kuwi cah meneng. Oh, brindis kuwi. Nah ya. Oh, ngritis, Pak. Nggih. Nggih, sik istirahat sik, wah keringat mundur. Ya. Sik engko bar kuwi nembang neh. Saking keluarga besar Kediri. Assalamualaikum Pak Cahyo dan Bu Kesi. Nggih. Kula nyuwun podang kuning sesideman kalian lungiting asmara dari Ibu Yamini. Nggih. Mau sore wis jagongan foto-foto karo keluarga Kediri ae dhewe. Ya, matur nuwun. Tresnani karo piyai kene. Aduh, Bu Kesi, aduh Pak Dalang. Biasane ningali teng YouTube sakniki saged panggil langsung. Ya ampun. Mugi-mugi jenengan saged nangkap nggih, Bu. Delok mawon. Delok mawon nggih. Mbak Tri Hastuti Renowati kalian Mbak Dian Munasiroh. Iya. Saurunge kandungane semakin membesar iki tanjake dhisik iki. Nggih jan wis awake dhewe iki bejo jan duwe Mbak Dian Munasiroh iki anggene dari pimpinan sinden iki temenanan. Tegas terus ya argumennya ya pinter, semua mempunyai dasar-dasar yang kuat. Ayo. Wis lagi merintis iki merumuskan undang-undang sinden. Ayo. Tenang. Ya berdiri yo. Oh, kaya ngono kuwi. Iki pirang sasian pisan? 5 kata Pak. 5. Buka sindemben nganti 8 sasi ning kandutan isih nyindet. Akhire bareng krungu gamelan meneh anakku Brojol. Brojol urung. Obah polah karepe ya melu joget ngono kuwi. Kocapo bareng lahir kae si gelar kae angger nangis wek disetelne gamelan cep klakep meneng langsung ngono kuwi. Ngono dadi angger gamelane muni dhek meneng. Iya. Ning ngono akeh kancane. Ceplakep gamelan meneng terus tabuhe dekek turu ya akeh tunggale ngono kuwi. Ya ora kok ya. Kene iki piyayi kuwi tanggung jawab kabeh kok ya. Nggih. Milih ndi? Kodang kuning apa sing ndi lek sideman kan wis mau. Apa lungiting asmara? Lungiting asmara. Oh nggih. Aja nganti kodang kuning lek kodang kuning apa-apa dadi temenggung engko. Ayo nggih. Menggung bayan. Paket. Nggih, lungiting asmara. Coba kaya apa? Ya diaturake. Monggo, yuk dados, ya yuk. Monggo Bu Yamini keluarga Kediri. Insyaallah pinanggih 1 November wonten ing halaman DPRD Kabupaten Kediri.
parandine malah irunge dimbangirke meneh. Ayo. Dioperasi. Ora ketata pamben. Turu tu ibu. Ayo. Ayo aku tatap amben irungku. Karma kuwi. Sakit banget. Ning aja ngene Mbak Tutik ambek piyayine iki kaya ngono ya nek putra-putrane dadi kabeh lho kuwi. Ya heeh apik-apik sekolah jos kabeh. Ya pinter-pinter apa kuwi jenenge juara-juara kumlot. Ayo. Ae monggo sing mboke ya yayaan kaya ngono. Ayo. Anake do dadi kok iso ngono ya. Ha iya kuwi mbok menawa prihatine bapak oleh bapake prihatin le. Ayo ngono terima kasih nggih. Ugi matur nuwun dumateng Mas Adit. Salah satu anggota Caksi Lover ingkang lenggah wonten ing Nguntara Nadi wau ngampiraken kula kalian Bu Kesi. Ah, jangan dimasake gandeng panjenengane kulino. Apa kuwi online babakan kuliner. Terus akhirnya aku dimasake apa mau jenenge tepo apa Bu? Tepo lodah. Ciri khas mriki wah luar biasa. Matur nuwun Mas Adit. Karo muridku iki semester 5 ya nusul. Ya kuwi ya dulure Mas Adit. Ya Mas Dimas. Matur nuwun Mas. Wis jupun sing apik Mas. Sing elek aja dijupuk lek ndelok wayangan ngene iki. Ayo. Ning ketoke bengi rene sing apik kowe. Mesti aneh ngono jenenge petingane. Yo keneh kan. Yo kaya apa. Kowe arep milih ndi? Arep milih ayang-ayang apa arep milih Wijaya Kusuma? Ah, Kusuma Wijaya to, Pak? Ayo dibalik cara Inggris dibalik. Jane ada sing luwih baru lagi lho, Pak. Apa neh ya ampun, kowe sik lagi aku apal kok wis ganti neh lho ngono. Kawitaning Sinawang. Hah? Kawitaning Sinawang. Oh alah kuwi to sing lagi in saiki iki to. Iya. Kawitane kuwi to. Ini lebih bagus ini, Pak. Sing piye kuwi? Sik. Kawitan sinawange pasoryan. Mungkin jenengan mirengne to, Pak. Nah, terus. Tansah kinambar ing samune awang katon endah solah slagane karangrang wretu bawane. Oh ya apik. Mbak Wir aman Mbak Wir? Ya, aman. Semua kru Madangkara ini sudah klop, Pak. Iya. Oh, sing ramane pancen aku biasane. Ayo. Aku sirku ya mau kuwi anu ora siir, kok metu siir ya. Ayo. Cil ngono lho ki opo ki mau. Ayo gedeng aku ngangger-ngangger yane metu karepe dhewe. Ayo. Sirku ning catetanmu apa ta sirku? Bang Wetan. Lah iya aku wis tak waca urutane Bang Wetan. Lah kok macul tanpa waton ngono. Ujar yang guyu hahaha. Apa-apa yang tahu kita sendiri ya. Ya kan coba kaya apa? Ayang bojone lek nganti dendeng tak terus ting tong ting. Ayo, bojone dilene kancane sabar. Nggih. Kawitane Sinawang coba kaya apa? Wah, jan lagu anyar terus. Nanti kalau Bapak kurang cocok sama lagu ini, Pak, berarti tambah Kusuma Wijaya, Pak. Oh, boleh arep Kusuma Wijaya arep ganti Jamus Kalimosodo boleh. Oke. Nggih, masyaallah. Oh, jane lek paling seneng awakmu lek ayang-ayang asine. Oh iya wis. Awang kuno ta berarti. Monggo kowe lagi hit biyen ta. Aku ngene lagi seneng. Berarti gampang carry ngene lho. Ketinggalan, Pak. Ketinggalan. Rong wong wedok ayu kabeh do rebutan. Aku meneng ae. Bar kuwi bareng dipek. Aku lagi seneng. Lah ngono kuwi lho terus. Mau duweting mesti carry kok. Ayo. Endinge yo manggah wong wedok ae. Lah iya ta. Bapakmu iki piye? Kucluk. Ayo. Yo, kawitane coba kaya kok. Nggih. Nggih.
jroning biasa ngidung tresno yen sinawang kebiaring kahanan bisa anut bungahne angenan Ayo Dek, ayo. lintanging tawang kadya netramu padange bulan gambarane semu sumilire angin gawa tresno senangmu kang patut kagowo musik Kang mas tandhatku ngalembono batin jroning biasa gitu tresno yen sinawang kebiaring katresnan bisa anut bungahne angenan lintanging tawang kadya netramu padange bulan gambarane esemu sumilire angin gawa tresno senangmu kang patut kagowo Madang karang asoy Nimas tanah gandakku ngalembono batin jroning biasa ngidung tresno yen sinawang kebiaring kahanan bisa anut bungahne angenan lintanging tawang kadya netramu padange bulan gambarane semu sumilire angin gawa tresno senangmu kang patut kagowo koyon ngene yen nandang lara asmara jroning para mangambar arom puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu yahayu memati eka buku Wah, entake gong lu ki mau. ya Ah, elok tenan ya kawit berarti iki. Ayo. jenengan mungkin belum apa terbiasa mendengarkan lagu ini Pak Aku iki kudu ping 10. Ngono kuwi. Bar kuwi lagi iso meresapi ngono kuwi. Ngono kuwi nyawang wong ya ngono kuwi. Lah rong ping 10 ngono ya ora ngerti ayu apa ora ngerti kan ngono kuwi. Ngono kuwi. Lirikmu nyapa kowe. Ngono. Ngono kuwi pancen pakmu wis ciri khase ngono. Kan ngene nggih hiburan asine ngene. Ya mek nang kene tak aku omong ngene iki asine. Ning omah karo mbokmu basa aku. Iya. Sendika dawuh ngono kuwi. Nggih, ngono kuwi ngantian.
Pamane kowe terus lulus SMA no kuliah ning ISI Surakarta. Kowe lek nari lek wis pinter, ya ta? Kowe terus apa kuwi nembang wis pinter lah ngono kok. Kowe kuliah ning ISI Surakarta jurusan pedalangan. Sing mulang bapak. Wah, tenan. Ayo Ken ke kantin aja kuwatir, tak bayarono. Ayo ngono kuwi. Huak napa mboten, Pak? Hah? Huak napa mboten? Kuat apane? Huak. Wak apa ya? Ngapusi napa mboten? Kok iso ngapusi wah aku dosen pedalangan lho. Loh, mengke lek delala sing ngajar mboten jenengan. Piye carane aku ngomong kaprodi engko. Kae iki kan urusane karo aku. Ngono kuwi. Akhirnya ruang dhewe tingkat AC ngono kuwi. Kamar mandi dalam mandine di luar ning kok. Ngono kuwi. Tenang kuwi dadi tambah pengalaman. Wah, niki Salendri semakin hebat, semakin melejit karena bisa mendalang. Lah, engko lek kowe belajar ndalang tenan, perkara suluk suaramu wis apik. Lek sabetan kulino ndelok ning YouTube akhire iso. Sing angel ngeprak. Mengo jeneng ngeprake karo sila. Lah kowe kudu tak ajari tak silakne dhisik kuwi kudu. Belajar sila maksudnya. Garek sila to, Pak? Angel lho ngono kuwi. Ora kulino iso geblak. Sila to, Pak? Wah, nganggo masamu itu ning pedalangan ora kulino. Lah sila ngene iki lho, munggah ngene iki lho. Oh. Ngono kuwi. Dijan jenengan nganu, Pak? Ngeprak. Nggih, ngeprak. Oh, aku gaweanku. Ya ngono kuwi. Oh. Lah ngene anggere mak tes iki lak arahe lak rono to. Nggih. Mesti ana semak tus. Napa niku? Prepet. Terus Ngono kuwi tus ngono kuwi. Ya ngono. Ajar ndalang kudu iso dikompliti mergo awakmu cah cerdas. napa sakniki Pak jenengan anu belajari ndalang, Pak? Lah pripun arep ndalang? Kene. Tapi kula mboten saged lho, Pak. Sing ra iso apane? Diwarai ndalang jenengan Lah, warai ndalang. Rene. Ayo kene ndalang kene. Mangsamu. Sing iso ngajari ndalang kowe apa mung wong anjuk tok, aku ya iso. Ayo masamu. Nene ndalang kene. Kene. Aku iki karo awakmu ya apa to sing ora. Mbok kowe ndalang nganti subuh ora apa-apa. Nek jogone mulih mending kok kabeh. Kene. Ayo kene. War milih ngangge mic iki apa mic kowe? Mik niki. Mic kowe. Lah jenengan mboten gadah sumpelan to, makane jenengan ndamel niku. Kula gadah. Saged to, lho. Buka sih aku pengen ngono kuwi piye carane. Ayo dadi rasa ngangge iki lho ngene iki. Mboten. Rene jajal ngeprak tok car iso ora dijal pengen roh aku. Lah niki ndamel jarit lho, Pak. Ya anu nyolahne wayang nikel wayange bapak tok wis to. Lah nggih jenengan larai riyen. Oh, perapatan ya. Nggih. Kowe milih perapatan apa pertelon? Ora. Nggih. Yes, iki tak. Tigaan mawon. Pertigaan iki sing kena iki. Sing Tokoh iki Abimanyu. Nah, oke. Ngene. niki perang napa mboten? Loh, njaluk mau apa? Perapatan sik no. Perang ini penting perapatan sik pertama. Ya, iki jenenge plek iki sawang-sawangan. Nggih. Ya, sawang-sawangan. Nggih. Nyedak sik, Nggih. nyawang iso dhuwur, nyedak sik. Plek ngono kuwi ya. Mulai pancen padha-padha kalepe. Akhirnya terus iki saya sedak to. Gila nih Pak, mosok buta karo kuwi, Pak. Heh. Wis Arep perang. perang. Ayu. Arep perang. Lah terus mosok yo ambung-ambungan karo buta. Ora kok ambung-ambungan, iki kok arahe lak iki malah diperlambat to. Lek cepete kan akhirnya ngene lho, blek. Oh. Nah, iki njaba sik. Der, njaba bener resiko. Nah, iki njaba sik ngono. Ayo. Blek ngene njaba. Lek wis ketoke dijabne jero, blek. Lah ngono kuwi. Iki gur ngene lho kan asine. Blek. Blek. Dadi mung ngono kuwi, ya. Teplek, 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 teplek. Awakmu tau tak paringi wayang Janaka mosok gur ngono ora iso. Nggih, alah mek ngono tok kecil to, Pak. Ayo, wis ngono. Dalango. Njaba jero, njaba jero. Heeh. Nggih lek wis dijabne berarti jero. Nggih. Ket, Pak. Ayo, bener kuwi teori ora aja negatif. Ayo. Iki nggih, Pak. Ah, ya. Lunas nggih. Apa hubungane kuwi? Lah nyepakne kula to niki? Ya, nyepakne kowe. Ora apa. Aja ngerokok lho ya. Mboten. Ngerokok liyane ae sik. Oh, nggih. Ya, nggih. Nemplek kelir sik lho, maplek iki. Bab iku munggah no. Sing iki dipas ning ngene iki. Set. Nah, iki pastian iki lemah to iki. Lah ngene iki jenenge mabur, ya. Oh, mabur. Niki Nah, kudu nemplek lemah. Ah, nemplek lemah plek ngene iki ya. Ngono to, Nggih. paham to? Nggih, paham. Wis. Kae ya padha. Oh, ngeten. Heeh. Berarti ngene. Iki Ah. iki ceritane sawang-sawangan sik Ah. arep gelut. Heeh. Mani pira wae?
Wani 100. Ya. Lha iki arep perang kok ning pasar kok nyang-nyangan. Iso wani piro wani 100 ora. Agak glak limpamu ngono lho. Oke, pami jenengan sing ngomong, Pak. Maju para ngarsa kok tak untal Malang. Kenapa untal dadak ning Malang barang? Apa kene kurang untal-untalan baben akeh ngono ya. Rasa kakean gunem sing tanpa guna ing kene dalan patimu. Keder. Urung, keder sik. Kowe kesusu, seneng aku langsung apa ngono iki. Mboten, Pak. Ayo. Pemanasan riyen. Nggih, coba. Ya, plek. Nah, coba. Jero, awas, jero. Ya. Dipasne kalendere lho ya, jero. Ayo terus. Malik, Abimanyu Malik, plek. Iya, coba neh. Teplek. Ya, jero, teplek. Ya, ngono kuwi. Set. Sing guyu iki. Oh iya, Pak. Abimanyu guyu dalang koclek kok piye, Pak? Abimanyu gak ketawa. Nggih, digigit. Gulune digigit. Ayo, Pak. Walik. Nah, kipakne karo Abimanyu, kipakne jedet. Nyapok ngene lho, nyipakne ngene lho. Angel men to. Kipakne ngene lho. Cekel bapak tak niku sik. Halo. Mau wis to, plak to. Ki kan dijapak gulune. Nggih. To. Abang to akhire dijapak gulune. Nggih. Iya. Japak buta iki lho. Lah lek ngipakne ngene. Der ambruk, Dek. Plek jeder ambruk. Wis kuwi. Entuk kuwi, lho temenanan sampean sok tanggapan ning ndi-ndi wah penitine aku. Ayo. Plek pas gulu, gandang sik. Der ambruk to. Ambruk. Lek sing iki ambruk, iki tenang ae ngerokok-ngerokok sik ya. Oh, ngoten. Santai. Oh iya. Tangi. Bisa tangi to? Nggih, Ya, saged. tangekno, wis to? Ampun. Wis ya. Terus saiki kaya mau ning separo. Des njaba jero, dek Abimanyu Malik. Set. Ning kene iki arepe nubruk jero. Teplek to. Iki dicekel ndase. Nggih. Tau nyekel ndas to? Nggih, ate. Dicekel ndase. Ndase Gedukne pitik. jeder pindho to. Nggih. Bar kuwi koprol iki. Wer ngono sing koprol iki. Niki. Contone ngene, contone. Nah, iki to. Nggih. Gedukne to, jeder, Jeder. plek koprol. Biar ngono kuwi. Piye Bapak ning ngoprolne piye? Nggih, Prigel to? sae. Saiki lek ngoprolne mbokmu saya prigel neh aku ayo. Ngobrol ngeten, Pak. Ngeten riyen apa ngeten? Belajar ngono sik ra apa-apa. Arahe. Ngeten. Wet. Andas sih. Ra apa-apa remuan wayange Bapak ra apa-apa wis. Apik, Pak. Apik to? Bar iki lek saged kula. Oh iya, pisan kas. Balik, Pak, balik, Pak. Oh. Ah. Sing adoh tekan dalan kono lho kan, ya. Mboten napa-napa? Ora apa-apa. Nggih, Bebas, saya Pak. Niki piye, Pak? Ana kok lho, iya. Nggih. Nah, Pun. Eh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya. Mancep kan? Mancep iki. Tepuk tangan ya, mancep iki. Wah, elok. Mat banget iki mancep iki. Langsung, Mbak. Wah, elok tenan iki. Sampun, Pak. Aduh. Oh, Jan. Masalah kuwi ora kuwi ngali yo lek niki ning ngadeg ora. Ya ngene malah dadi kenangan ngene. Iya. Tatap lampu. Mesti ngene iki nggih anu, nggih mempengaruhi sampean mempunyai daya tarik sok ben gelem ning pedalangan. Nah, Sinau kaya ngene iki. tibake nggih radi sulit nggih, Pak nggih. Nyapa tekan anu kuwi, rusuh barang nyapa. Radi sulit. Oh, sulit to. Wah, sulit to. Lan jenengan napa Pak krungune mirenge? Radi silit. Ya Allah. Nggih. Dadi lek wayang ki ja, pertama mesti ning pedalangan diajari. Iki malah tak kei kuliah titik ae. Iki wayang tampil. Teplek iki pas ki ya, ki kan pelemahan. Plek iki ambekan sik. Nah, ambekan tek ki ulat-ulat. Set ngono kuwi. Bar kuwi lumaksana. Des ping 3 tek ndangak sithik plek mentas. Oh. Kuwi iso ngono tok. Wuluh tenan penonton sorak. Padahal ngoten mawon. Heeh ngono kuwi. Tapi jenengan mboten sing nyuraki wae. Hah? Sak menten Lah aku kan wis dalang biasa, sampean kan luar biasa. Oh, nggih, siap. Loh, lek sing jenenge bapak ora perlu sorak, ning bapak iki mung ngene tok ya pamane ya. Mung sabetan ngene tok pamane. Ndi mau? Iki pamane. Ya. Plek der. Set plek der, set plek der,
seplek der. Wong ora sorak ning kok kono mesti yoga-yoga langsung. Ning ngene iki akhire randangak neng ngene. Kena kuwi kan. Terus ajari ya dolan ning Jaten. Nggih, nggih, Pak. Ngono kuwi, nggih. Tertarik. Lah, iki aku gandeng wis ngajari mayang awakmu, saiki sampean genti endi HP ku mau. Ngajarin jenengan TikTokan. Napa? Ngajarin jenengan napa? Ora iki lho, ada yang request iki penting iki. Nasibe sak rombongan iki sing menentukan piyayi iki. Wih. Napa? Niken tambah lagu Kitir Sumilir dijarangke. Alah, Request. sinen jenengan piyambak wis jenengan. Sumpah uduk, nggih. Aku seneng lek niken jaran karo gila-gilu. Ha iki. Dari siapa? Bu Kesi. Oh. Kok pinangkani apa ora? Aku manut awakmu ora. Oh, Bu Kesi to niku. Heeh. Nggih, pun. Dadi Bu Kesi bengi iki mek golek hiburan dhek. Nembangi sithik kok kan mau. Ya. Asine Bu Kesi terhibur lek enten kula, Pak. Wow, tenan, tenan. Mergo lek karo awakmu ora mungkin cemburu. Ayo. Nggih, mboten. Aman lek karo awakmu. Ayo. Piye? Kuwi oke, Kitir Sumilir. Nggih, Kitir Sumilir napa ayang-ayang? Kitir mawon. Kula manut Ibu, Pak. Ayo, nggih, nggih. Nggih. Siap. Nggih. Kula saged tok niki, tangane kalih. Mikmu yo ngono kuwi terus arep. Nggih, mboten, Pak. Ayo, ayo. Anget susu. Ayo mesake. Ayo, aku nyawang malah keri dhewe ngono ya. Ayo. Apik kuwi. Ayo. Wes, monggo diaturake karyane Pak Geduk Siswantoro saking Kediri sing nembangke cah Kediri. Ya. Kitir Sumilir. Yuk, dados.
Ayo gumun karo awakmu lho. Sing apa to, Pak? Biasane iki bintang tamu lek apa kuwi hit ngono Pak, saya sudah 5 kali loh, Pak. Jangan ditambah lagi loh, Pak. Hitung nembange wong kuwi. Sampeyan iso los no karo aku iso. Itu saya itu juga seperti itu, Pak, kalau di lainnya. Oh. Sekali jenengan. Wah, kene tawa terus. Napa melih, Pak? Napa melih, Pak? Oh, iya. Loh, lek kula niku nggih ngoten niku Pak, lek teng lintune perjanjiane berapa lagu? 5 lagu. Mboten napa-napa mengki lek tuan rumahnya dereng puas berarti kula bonusi 1 lagu lagi. Kula ngoten niku nggih. Yang penting kita itu harus bisa, kan namanya kita tuh ditanggap ya Pak. Kita harus memuaskan hati para penanggap. Bukan kita itu menuruti kita sendiri. Ngoten. Lek gak kuat kata wal ya wis berarti ra usah nampani jawab ngoten lho Pak. Wah, elok. Iki meng kok hitung jan ping pira? Ping 10 enek lah awakmu wis. Mila Pak. Mboten kerasa barang mau lho, ayo. Sing akeh ora tau diitung alah kan nganti jam 3 lho kan. Sakniki pun jam 3, Pak. Jam 3. Kula kintil lek tasik jam 10 lho, Pak. Kula iki bejan lek nderek jenengan iku pen mboten krasa napa-napa ngoten lho, Pak. Lah ora krasa apa turu kok piye ora krasa apa-apa. Nggih kados pamit kula niku nyanyi peng 10 ngoten kados peng kalih mengan. Oh, kowe iki nglulu apa tenanan ngono kuwi? Tenanan, Pak. Demi Allah. Nggih, demi Allah. Niku apa kula pun mimi obat to, Pak. Wau sore. Obat napa pusing kali obat watuk niku, Pak. Kula. Biasane kan efeknya ngantuk. Lek obat batuk niku. Tapi nggih mboten nih, Pak. Ora ngantuk ya. Mboten nih, Pak. Belas niku. Luar biasa. Padha karo mbak-mbakmu iki lho. Ora tau do ngantuk. Langsung ler ngono wae. Lah ya makasih Ken, makasih. Tanggapan nang dineh nggo. Mengke teng Pati. Pati. Nggih, Isu awan iki nggo. Nggih, mengke siang berangkat. Waduh ya. Iki wangsul Ya wis. Muga-muga sampean tansah pinaringan sehat walafiat kuat. Sampean iki ganjarane akeh mergo menghibur masyarakat ribuan sing ngefan karo jenengan. Nggih, amin. Makasih ya wis mendukung Madangkara karo wayangane Bapak. Nggih, Pak. Matur nuwun karo Pak Suroso barang. Nggih, Pak Suroso, matur sembah nuwun. Lek mboten karena panjenengan kula nggih mboten kepanggih kalian jenengan. Kula mboten saged dugi teng mriki. Kula mboten saged kepanggih kalian Bapak kalian Ibu lan kru Madangkara. Matur sembah nuwun Bapak Suroso. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Muga-muga sok nanggap neh. Amin. Nggih, tahun depan Pak nanggap maling nggih Pak. Dalange kudu Pak Cahyo, lek bintang tamune sembarang Pak. Kula nggih mboten napa-napa, lintune kula nggih mboten napa-napa ning kebacut lek mboten kula nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Kebacut ya apik. Ya kan ya jane. Bocah ayo. Pinter lek gunggung karo wong tuwa. Ayo makasih tanpa upama ya. Iki Dewa Amrali munggah kayangan nusul karo para Pandhawa. Ayo to.